Latmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsen kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku Satria Kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ngendi tibaning kono papan dunungku Raden Andaka Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangku asta wisuh ning Wastafel lumo ngentasi perkara ora ndara-ndara golek Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta langkauna badange Janaka piye langkauna badange Janaka kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka wah oh loh waduh what wush kapusan kowe Monster sing ngendang ora iso ngendang ya Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian wong edan piye monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak wah deploke ndase tabrakan ning dhuwur ayo padhake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur Werkudara wah raine aku kaya tau weruh ojo delik ora aku isin aku soalnya kondang bagus aku sapa-sapa mesti apal karo aku males aku madhep rene wegah perang kok mungkur ya men karo ngopo kowe Pandhawa golek Semar apa ora wah iki madhep rene oh lah aku kaya apal aduh iki nek kesuwen konangan iki aku Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban tegese Pandhawa ora tresna karo Semar nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa
kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti ya saka ndi? Saka Pacitan. Ben sae pokoke. Kleang kapur kangenan mendung kebaratan. Mendung golek ora? Ora golek tak amuk negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo. Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no gareng? Lho perang kok ya. Rene wale Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Ditangana kowe. Ngapa kowe blirak-blirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi ana gareng kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa terus ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah metu ngendi kowe? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggrene kono gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Delik kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen apunten, ngapa truk kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Ki cocoke aku lho. Lah ora ono sasaran. Ora ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa Gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana.
Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanabtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara karaku, Janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu. Wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayati tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa Saiki nendi? nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang Ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jirih ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna.